Kutang niku cepetan sih Mbak dikene. Kutang niku cepetan, susune tokno kutang niku cepetan Mbak. Susune tak jemuke Mbak. Karo tak peneke Mbak susu niku Mbak. Aku tuh pengen ngambung susu Mbak. Susu niku tak ambunge Mbak. Karo tak onyor-onyole Mbak susu niku Mbak. Susu niku tak saduke Mbak. Tek loro Mbak susu niku Mbak. Jajar tok ono paku sik Mbak. Susu niku tok ono paku Mbak. Paku niki tek mancep nduk susu niku Mbak. Susu niku tek loro Mbak. Aku tak cepitno lawang Mbak susu niku Mbak. Tak cepitno lawang sik Mbak susu niku Mbak. Karo tak bateke Mbak susu niku Mbak. Mbak ngisore susuku disuntik sik. Ngisore susuku tak keten Mbak. Pentin niku cokoten Mbak. Pentin niku cokoten ya Mbak. Karo disuntik pentin niku cokoten karo pentin niku disuntiken Mbak. Tak keten Mbak. Pentin niku Mbak. Pentin niku cokoten sik. Nah, disuntik sik Mbak. Iku Mbak anune pentin niku Mbak suntiken tak keten Mbak. Pentin niku Mbak disaben langsung perem Mbak susunu. Susune cepet nelawang sik Mbak. Aku tak jemuke Mbak susu niku Mbak. Karo tak saduke Mbak susu niku Mbak. Aku pengen njotos susu niku Mbak. Susu niku tak bacoke Mbak. Loro ya wis Mbak, tek loro Mbak susu niku Mbak. Susune tak onyor-onyori teko nggone Mbak. Karo tak tatepno lawang Mbak susu niku Mbak. Tak reguwo Mbak susu niku Mbak. Sampan niku nah dimut Mbak kontorku nak muten karo ndirati kontorku Mbak. Kontorku nak dimut karo ndirati kontorku Mbak. Kontorku saben sik Mbak. Nanti ngajeng langsung dimut Mbak kontorku. Tentik kurang sik Mbak kontorku. Reguwo Mbak mati ngemut kontorku iku Mbak. Terus no oset ono untuk kontorku sik Mbak. Aku tuh pengen ngambung tempik niku tak ambunge karo ndirati tempik Mbak. Tempik niku ate tak kei dom. Dome iki tak macem nduk tempik niku Mbak. Mek tempik niku ate tak bacok Mbak. Tak keten Mbak tempik niku Mbak. Disaben tak perem Mbak tempik niku Mbak. Tempik niku ate tak cepitno lawang sik Mbak. Karo tak tekeki paku Mbak tempik niku Mbak. Tempik niku tak kei paku sik ketek kosor loro Mbak tempik niku Mbak. Tempik niku sabenen sik Mbak. Tempik niku disuntik sik. Tek kuwasa loro Mbak tempik niku Mbak. Tempik niku diborongi wong akeh Mbak. Karo dirati wong akeh Mbak tempik niku Mbak. Tempik niku dijemoki Mbak engko Mbak. Karo dipijeti Mbak. Aku tuh pengen mijeti tempik Mbak. Karo borongi tempik Mbak. Tempik niku tak borongi sik. Jerone tempik ku ate tak kei paku. Paku niki tak macep jerone tempik nu Mbak. Jerone tempik niku tak ono paku dawa tak mancep. Tak tembus untuk sirit niku tak ono pakune Mbak. Nang ngedeno Mbak paku niki tak macep untuk sirit niku tak luworo Mbak. Ku disaben langsung perem Mbak sirit nu atene tak saben sik Mbak sirit nu dipetasake tik Mbak. Kotor kita iso untuk sirit nu Mbak. Sirit niku tak deroke sik Mbak. Engko tak cocohe Mbak sirit nu. Tak cocohe mbek paku Mbak. Nduk sirit niku tak ono pakune kita macem nduk sirit nu Mbak. Engko sampean dudu njajar ngumut kontorku nadi emut karo ndirati kontorku iki Mbak. Kontorku iki nah disabun sik kon sampean nggo sabun nah sabun nun mani kontorku mani disabun yo Mbak langsung diemut Mbak. Padha mek kontor Mbak. Nah, langsung diemut Mbak wong akeh Mbak ngemut kontorku iki Mbak. Tak jemok susune tak jemoke karo tak peneke Mbak. Karo tak onyor-onyori teko nggone Mbak. Mbak ngisore susuku gak ono dome iki tak mancep ngisore susune Mbak. Susune ketek ono pakune Mbak. Pakune iki tak macep jerone susune Mbak. Susune tak luworo Mbak. Susune ku tak
susune ku tak cepitno lawang karo tak peneke nduk lawang Mbak susune ku Mbak. Susune tak tatapno lawang sik Mbak susune. Nek geten Mbak susune ku Mbak. Pentine ku sabunan karo cokoten Mbak. Pentine ku Mbak. Pentine ku dibacok saithik Mbak. Pentine ku Mbak. Tek lekuwo Mbak pentine tek ato-ato Mbak pentine. Sampeyan niku bageyane ngumut kontol karo ndirati kontol Mbak. Karo mijeti kontorku iki Mbak nang pijetono Mbak kontorku jare tepengin hidup kontor. Nah dimut ngono Mbak kontorku. Tak iso mutah Mbak. Mari ngemut kontorku langsung iso mutah Mbak. Tak iso dianak, anake tak iso metu teko silit-silit niku dibetasi karo diborongi Mbak silitnu. Silit niku tak kei paku sing dawa Mbak. Tak tembus nduk susune Mbak. Tak legowo Mbak, tak iso mutah Mbak sampeyan niku Mbak. Kok tak iso mutah Mbak. Negasaken Mbak tak iso dianak teko silit. Silit niku dibetasi saithik karo dikek paku sing dawa Mbak silitnu. Tak iso loro